Batal. Sebab ketika punya salah, selesai hari itu juga. Lah, yang Jawa kan boten. Yang Indonesia niku boten, sebaliknya ora cepet jengkel, ora gampang jengkel, tapi adong wis jengkel awet. Iya. Awet. Jare wong Lebak sih lah, jare wong Balapulang lah, ilang-ilang sedulur siji. Hah? Saking mareme, karena kulturnya orang Jawa itu berbeda dengan orang Arab. Orang Arab urusannya mudah selesai, tapi kalau orang Jawa jengkelnya dipendem, milo butuh ada acara halal bihalal sehingga terbentuk satu kondisi, satu atmosfer saling memaafkan. Mudah-mudahan seluruh keluarga Bani Mansur dan Bani Suhad hari ini selesai urusan, tidak ada sing punya unek-unek. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sebentar lagi wau kula dipun peseni digondongaaken leluhur saking Mbah Suhad kalih Mbah Mansur. Niki kula pengen cerita. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Niki kumpul anak putu buyut sak cicit-cicite. Jangan dikira ini hanya acaranya kita yang masih hidup. Jadi acara halal bihalal keluarga ini adalah media silaturahim. Silaturahim kita yang masih sama-sama hidup dan silaturahim kita dengan orang tua yang sudah meninggal dunia. Saestu, Mbah. Karena Nabi Muhammad SAW ngendikaaken ngoten. Inna a'malal ahya tu'radu ala asyairihim wa abaihim minal amwat. Seluruh perilaku perbuatan orang yang masih hidup niku diperlihatkan oleh Allah kepada leluhur yang sudah meninggal dunia. Dados nuwun sewu, anak putu wayah saking Mbah Mansur kali Mbah Suhad nglampahi napa mawon niku Mbah Mansur kali Mbah Suhad disumerep. Mirsani karena diberitahu oleh Tuhan, Mbah Mansur, Mbah Suhad niku anak putune jenengan. Nglakoni becik nggih Mbah Suhad, Mbah Mansur mirsani, nglakoni ala nggih Mbah Suhad, Mbah Mansur mirsani. Nuwun sewu. Kanjeng Nabi ngendikaaken ketika orang tua yang sudah meninggal dunia itu melihat perilaku anak cucunya, keturunannya, keluarganya adalah perilaku yang baik, qalu pada ngucap, "Alhamdulillah, keluargane kula kok pada melampahi lempeng-lempeng." Tapi ketika beliau-beliau yang sudah meninggal dunia melihat perilaku keluarga yang ditinggalkan itu kok mboten sesuai dengan aturan tata aturan agama, mereka akan berdoa, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitani." Ya Allah, saya mohon mudah-mudahan anak cucu keluarga saya jangan diambil nyawanya sebelum Engkau berikan petunjuk, ya Allah, seperti Engkau memberikan petunjuk kepada saya. Jadi ini satu konsep, kalau kita yakin Mbah Mansur dan Mbah Suhad adalah ahli ibadah, adalah orang yang sekarang tenang di alam barzahnya, maka kita harus yakin bahwa anak cucu Mbah Suhad dan Mbah Mansur akan senantiasa berjalan rukun di jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oh, saking semangatnya. Masya Allah. Nggih, nggih, nggih. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, kita patut bersyukur diciptakan, dikersakaken dadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kan kita ora tau request toh. Kira-kira wonten napa mboten tiyang sing request, "Gusti Allah, kula kepengin dadi umat Nabi Musa mawon. Kula kepengin dadi umat Nabi Muhammad mawon." Ada yang bisa request? Enggak ada. Tapi Gusti Allah kersakaken kula panjenengan sami ini lahir jadi umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Umatnya Kanjeng Nabi niku memiliki keistimewaan yang luar biasa. Di antara keistimewaannya, Sangat mudah untuk mendapatkan pengampunan dosa, sangat mudah untuk mendapatkan pahala. Yang menarik, para rawuh, di antara cara yang paling mudah untuk mendapatkan pengampunan dosa adalah menjaga kerukunan keluar. Ada hadis, ada hadisnya Kanjeng Nabi, "Man nadhara wajha akhihi nadhrata wuddin ghufira lahu." Orang yang memandang wajah saudaranya dengan pandangan penuh keakraban, dengan pandangan penuh kasih sayang, ghufira lahu, seketika itu dosanya dipangapura kabeh dening Gusti Allah. Allahumma. Dan dos, nuwun sewu, sebenarnya acara halal bihalal ini nggak perlu ada tausiah gitu, nggak perlu, karena saling memandang, saling senyum, dosanya kayak kabeh. Oke, sekarang kita nganggo tetep isyarat. Kula kepengin pun wonten pun pada saling senyum semua sudah. Wonten apa mboten sing awit wau jam 8 tekan durung senyum, mana apa ora? Hah? Wis garing ya? Wis garing ya? Jadi cara mudah untuk pengampunan dosa adalah memandang wajah saudara dengan pandangan penuh kasih. Wes, saiki kula permintaane kula, sebelah barat menghadap ke timur, sebelah timur menghadap ke barat. Hitungan ketiga kita senyum bareng-bareng. Oke ya? Oke, monggo. Monggo, sebelah barat menghadap ke timur, sebelah timur menghadap ke barat. Hitungan ketiga ya. Satu, dua, tiga. Kita kasih plus semuanya untuk keluarga kita. Pun dosanya cek kabeh. Dosanya cek kabeh. Nggih, siap. Kula matur nuwun sangat dinaringan kesempatan. Kula dongaaken semuanya dadi tiyang ingkang sukses. Sukses dunianya, sukses orang tua Mbah Mansur, Mbah Suhad tersenyum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan dzakirin, hamdan syakirin, hamdal qari'in, hamdan sha'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Allahumma ij'al aulada wa dzurriyyata Mbah Mansur kali Mbah Suhad min ibadika shalihin wa min ibadikal muttaqin al-amilin al-mukhlisin wa min su'ada'il maqbulin, warzuqhum rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an mubarakah, wa tawwil umurahum ma'a sihah wa salamah minal bilal wal amrad wal asqam wal fitan, wa sahih ajsadana wa ajsadahum sahatan tamah li ta'atik wa li ikla'i kalimatik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun bagi tausiah Al Muharram Bapak Kiai Misan, matur nuwun sanget Pak. Matur nuwun. Yang saya dengar hanya tadi bedanya wong Arab karo wong Indonesia ya. Krungune ketok. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kiai. Siapa ya? Pak Kiai Misan. Amin, semoga ceramahnya tadi bisa menambah ilmu keimanan kita kepada Allah. Masya Allah. Amin. Sebelum meningkat acara selanjutnya, perkenalan keluarga. Oke, Sugeng Rawuh 7 dan keluarga. Mbah Hadi 17, monggo Mbah Hadi 17. Monggo. Sugeng Selamat Rawuh. bergabung. Untuk selingan kita nyanyi dulu ya. Ya, Satu lagu. Ya, satu lagu aja. Bukan, kali ini kita mau nyanyi lagu ulang tahun. Alhamdulillah. Pada hari ini ada saudara-saudara kita yang genap berumur sekian tahun atau ulang tahun. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukan kau sendiri. Ya, apa saya ini? Bukan seikat bunga Mas Iwan, atau puisi. Komitmen syair apa? Juga.